Community, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, wonten pepanggihan siang menika dimangke kula isi kangge pasinaon sinau Buditan, sinau basa Jawa, sinau Beguri. Oke. Langkung sae kanggo miwiti pasinaon basa Jawa wonten siang menika supados pasinaon menika dipun paringi lancar. Nggih, saenipun menika dipun wiwiti kanthi ndedonga sareng monggo Mbak Ketua kelas dipun wiwiti. Ing papan malunggulan siaga ndedonga kawitan. Iki lare-lare kelas 11 OTKP kali nggih? Nggih. Kula kinten mlebet sedaya niki cakep. Leres napa mboten? Leres. Alhamdulillah dinten menika mlebet sedaya iki mangke lajengaken malih kangge sinau ganjarake Buditan. Iki apa gambar apa Cak? Belum. Kira-kira mau terus diandani sampean. Lek di onsei nggih. Iki pelem, kaya dene Buditan. Ana apa ae ning gone pelem iki? Nek didelok, Mbak. Kulit. Ana ku? Kulit. Kuwi njobone kulit. Dadi ning njaba ketara kulite nggih? Nggih. Wujude ngono biasa, saiki isine ngono. Isine ngono kuwi. Wis mateng. Ana daginge, iki ning keloke menika mboten ketawis wijine nggih. Nah, kuwi sing padha karo lek diwastani dijenengi menika strukture. Ning gone Buditan yo ngono ku mau ana lelewane basa, terus wonten blegere Buditan. Kuwi. Lah, malih iki struktur lahir mau wonten struktur batine barang nggih. Iki mangke sampean Pak Epri, sampean kanggo awan iki. Jadi sampean gelut karo apa? Ora gelut karo kancamu tapi nggih. Ora gelut karo kanca sandhimu, ning gelut karo tetembungan. Sampean mangke jinglengi tembung-tembung ning gone Buditan. Wis kaping-kaping ning dina awan iki, ning awan iki gelut meneh kalian tembung ngadepi tembung-tembung ning sakjroning Buditan. Lah kuncine apa? Gambar ngene iki. Gambar bocahnya apa to? Melintang. Le, setahun melintang ngerong. Melintang apa sampean? Manuk. Oleh. Di siji mergane sampean kurang fokus. Nggih. Utawa lek lintangmu karo apa sih? Aku karo jambu malah watu-watu. Iki lek bocah cilik biyen, menika lek arep kae dhewe iki mrigine tetembungan. Sampeyan kudu siji setunggal fokus, nggih. Fokus anggene sinau Buditan apa meneh jinglengi tembung-tembung. Niku sampeyan tak suwun ibarat. Yo umpama kaya ngene iki, sampeyan piye carane kasil sampean kedah fokus anggone sinau ning punjere. Ning kene sampean arane memparafrase teks Buditan. Menawi menika kula pendhetaken saking silabus basa Jawa kelas 11 semester ganjil sampean wonten keterampilan. Mangke sakbare iki wonten keterampilan lintune. Menika maca Buditan ning mangke saderenge maca Buditan sampean mangke nglampahi napa gancarake Buditan. Utawa lek ning gone basa Indonesia kuwi memparafrase. Nggih. Kuwi. Iki sinaune dina iki Pak Epri kanggo apa? Kanggo model pembelajaran kooperatif tipe think part set. Nggih, think part set. Pendekatannya saintifik, terus makanya sampean tak suwun aktif anggone takon
anggone jenglengi napa teks geguritan. Nggih. Kuwi lah mangke kados pundi model kooperatif, Pak. Kooperatif berarti sampean mau diskusi karo kancamu meneh. Jadi ini wis diskusi, saiki diskusi meneh. Ben sampean. Lah iki kanggo tata carane gancarake geguritan. Sing sepisanan iki ya wis sampean tau mbok lakokne nalika apa? Nalika nganalisis struktur lair geguritan. Sing sepisanan iki meneh. Nah, sampean mangke negesi tembung-tembung malih ning gone geguritan kuwi. Lah, sing nomor kalih ngidentifikasi saben ukara sajroning geguritan. Nah, karepe iki apa to? Iki mangke tak terangne. Sing nomor 3 nyetakne gagasan ing saben ukara. Nah, kanthi cara nambahake tembung-tembung kang diperlokake. Sing nomor 4 ronce ukara kanthi sambung sinambungan. Nah, iki enek ditemokne ngene iki. Dudu rembulan sing sigar kena jempare. Nah, lek diruntut saking ukarane iki sing diarani tembung sumambung, Mbak. Antarane gotra sepisan lan gotra sabanjure menika tesih ana gandenge, nggih. Dudu rembulan sing sigar kena jempare. Lah, gotra sabanjure kuwi negesne, nerangne meneh, nyetakne nggih. Ah, iki sing diarani tembung sumambung. Gotra sing sepisanan kaliyan gotra sabanjure kuwi ana sesambungan. Lah, kuwi apa duwe teges entar? Ada, nggih. Nah, bisa ditegesi to? Bisa. Wah, bisa ora? Bisa. Iki mangke sampean garap ono LKPD sarana kelompokan. Ananging langkah sing sepisanan sampean diskusi kalian kanca ning sandinge kali-kali ring pas banget kali nah pasangan ring atau nggih pun iki diskusi soal nggih kelompok tunggal nggih kali iki kelompok piro mau itu tuh kelompok piro Mudi, panggah mudi. Cariyane kuwi sing pas kira-kira mangke lek negesi, lek dilebokne ning gone ukara ning gone geguritan ki pas apa ora? Nakoni kuwi. Nah, digoleki teges sing pas ning kono. Ngoten nggih. Iki mangke kelompok setunggal mangke dipun lajengaken kelompok kalih. Nggih, mangke Pak Epri nggih tak kongkon sampean tak kongkon jajal asile karyane kancaku kuwi miturut sampean piye. Ngoten nggih? Nggih. Pun kelompok setunggal ajeng nggih. Sugeng siang. Nuwun pangapunten Pak Hepri lan kanca-kanca sedaya, kula Efra Pengatus Salika, kula absen jam 11. Kula wonten ngajeng mriki badhe maosaken asilipun pakaryan saking kelompok setunggal. Asilipun gancarake geguritan kanthi irah-irahan multi disiplin. Anggitanipun Anjani Yudha Pratiwi inggih menika kados mekaten. Sakjroning rasa kesel sing tak rasakake iki tumindak sing ben dilarangane ana sekolahan. Mekaten andharan saking kelompok kula menawi kathah kelepatan kula nyuwun pangapunten. Nuwun sugeng siang. Sugeng siang. Untuk Pak Hepri lan kanca-kanca sedaya, kula maituti pambayun nomor absen 21 badhe pareng pamrayogi aslipun pakaryan saking kelompok setunggal.
Miturut kula aslipun ganjaran menika sampun sae. Tembung-tembung ingkang dipunginakaken menika sampun runtut lan dados ukara ingkang becik. Makaten panyaruwe saking kula matur nuwun. Sugeng siang. Nggih, sugeng siang. Nggih, menika dados ukara sing becik utawi sing pas. Ngaten, sampun, Mbak. Nah. Matur nuwun nggih saking kelompok setunggal. Cobi saiki saking kelompok kalih. Go, macam perwakilan. Sinten? Nggih. Sugeng siang. Sugeng siang. Nyuwun pangapunten Mbak Hevri lan kanca-kanca sedaya. Kula Farida lan Fauzara, kula nomor absen 16. Wonten ngajeng mriki badhe maosaken asilipun pakaryan saking kelompok kalih. Asilipun ganjarake kekulitan kanthi ira-iran budi disiplin anggitanipun Anjani Yuda Pratiwi inggih menika kados mekaten. Sajroning rasa kesel ana awak iki ana esel sing ngarepake. Sekolahku kuat lan tanpa sambat amarga makaten andaran saking kelompok kula menawi kathah kelepatan kula nyuwun pangapunten. Nuwun sugeng siang. Nggih, Sugeng siang. matur nuwun. Tas. Nggih, siang. Siang. Nggih, siang. Nuwun pangapunten Pak Henry lan kanca-kanca sedaya. Kula Septiana Maharani absen ing khusus tunggal badhe paring pangkayogi aslinipun pakaryan saking kelompok kalih. Miturut kula aslinipun ganjaran menika sampun sae. Nanging wonten sanadyan ingkang kedah dipunewai miturut kula. Inggih menika wonten ukara nomor setunggal. Sajroning rasa kesel ana awak iki ana esem sing maremake. Menawi pamanggih kula saking tembung ana esem sing maremake dipun tambah tembung malih kados esem sing maremake yaiku eseme para kanca. Amargi menawi boten dipun tambahi tembung mangke maknanipun cekak boten saged dipun pahami malih. Mekaten pangkayogi saking kula nuwun. Kalih dene ning kono pranyata antaraning kelompok setunggal kelompok kalih kuwi beda asile. Nggih, beda asile. Ning kula tingali wau menika isine ning kono sami. Ngoten nggih. Wih, lah kanggo gancarake geguritan sampean sepisan malih wau lare-lare sampun kula tingali sampun nindakake setunggal wis negesi tetembungan rene. Kuncine kuwi, nggih. Lah tembung-tembung kuwi wau sampun leres dipun lebetaken ning gone geguritan kuwi didadekne ukara. Mangke lek wis karantang mangke dipun dadosaken paragraf. Ngoten nggih? Kuwi oh sampun leres sampean wis nindakake apa goleki negesi tembung-tembung ning gone kamus basa sastra. Ngoten nggih? Lah iki wis kata anggone sinau gancarake geguritan, Pak Edi pengen ngerti. Jajal sampean iki sinau apa ae to? Sing di andharaken Pak Hepri, nggih. Terus wau sampean wis nindakne apa ae. Coba sampean paring apa gambaran awake dhewe wis sinau apa ae. Coba kelompok 6 bani udah. Iki wis akeh banget wau. Langsung apa pamrayogi sampun kata. Paring iki Pak Hepri kepengin ngerti. Sampean saged gawe dudutan apa ora kanggo pasinaon dinten menika? Kelompok setunggal boten. Kelompok 3. Kelompok gansal boten. Iki kelompok pinten iki? Kawan. Boten. Nah, cobi Mbak. Nah, ngajak go. Sugeng siang Pak Henry lan kanca-kanca kula sedaya. Sugeng siang. Nyuwun pangapunten kula Agustin Yulandari absen setunggal. Kula badhe ngandharaken dudutan saking pasinaon gancarake geguritan. Inggih menika kados mekaten. Nomor setunggal, supaya gampang anggone gancarake geguritan sing sepisan kudu negesi tembung-tembung sing angel dimangerteni. Nomor kalih, negesi tembung supaya gampang bisa buka aplikasi Bausastra ana smartphone utawa website Budiarto.id. Kuwi iya kalebu kamus Bausastra online. Nomor 3, menawa wis ngerti tembung-tembunge
banjur dirantang dadi ukara sing becik. Nomor sekawan, anggone nulis tembung kudu padha karo ejaan tata tembung basa Jawa. Mekanten dudutan ingkang saged kula andharaken nuwun sugeng siang. Nggih, nggih. Kula kinten pepanggihan siang menika sampun cekap. Nggih. Sampun cekap kanggo pasinaon dinten menika. Iki Pak Epri matur nuwun sanget awit sampeyan wis sinau guritan. Begini gancarake geguritan. Ngaten nggih? Monggo pasinaon menika dipun pungkasi kalian ndonga. Wau sampun dipun wiwiti ndonga saiki dipun pungkasi. Ngaten nggih? Monggo Mbak. Ing papan palungguhan siaga ndedonga pawitan. Paripurna. Nggih. Ben tambah semangat saderenge wangsul nggih sampean tak suwun jaga bojolan. Santine sinau basa Jawa nyawiji Sembur ora minggu. nggih. Nggih. Monggo sinau basa Jawa Nyawiji greget sembur ora minggu. tepuk tangan. Panggihan menika kula pungkasi sepisan malih Pak Epri nyuwun pangapunten menawi kathah kalepetanipun anggen ngandharaken materi gancarake geguritan nggih. Lan Pak Epri matur nuwun sanget dhateng sampean sedaya lare-lare kelas 11 OTKP kalih nggih. Kula pungkasi sugeng siang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi